sega goreng. Sabar. Loh, ringan metu sega goreng. KM Jaya Abadi Satu. Kaya wo, khusus okay. Dedonga kanggo KM Jaya Abadi 120 dina insyaallah juragane tekonge abekane mangkat selamat balik selamat. Amin. Mangkat kosong balik along along oh ya along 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 lagune 120 dina okay, rabine sing sering mangan lepong. Besar KM Jaya Abadi.
besan, mama besan sayang pengantin wadon, nok yang sayang pengantin wadon, nok iim nok iim nok iim yang lintang damai. Iim dados istri ingkang soleha. Amin. Sing dong doane setiap detakan jantung enok Iim doae kanggo Aa Torikum. Aa Torikum, iya iya Torikum. Soek jangan kune. Ora.